Wis suwe aku ora munggah gunung. Sawise duwe anak bojo, aku ancen blas ora tau melu aktivitas munggah gunung sing abot. Umpamane kangen, paling aku yo ngejak anak bojoku camping utawa hiking enteng-entengan. Nanging kegiatan penelusuran kerajaan-kerajaan kuno sing lagi tak susun, ndadekake kepinginan kuwi dadi saya kuat. Gunung Muria sing katon apik saka mburi omahku kuwi katon ngawe-awe anggere esuk lan sore. Tahun wingi aku ancen duwe angen-angen pengen weruh kaya piye wujude Candhi Angin sing dununge ana ing salah siji puncak Gunung Muria kuwi. Lan dina iki aku ana krentek sing kuat kanggo mrono. Aku dikancani Mas Andi saka Pati lan kanca liyane saka Benteng Portugis lan Klep Jepara sing bakal tak ampiri dhisik sadurunge budal. Sampean wis sarapan lho, Mas? Belum? Apaan saya gini? Sini. Si bensin. Kanggo iso tekan puncak Candhi Angin, sampean kudu lewat Desa Tempur, Kecamatan Keling, Kabupaten Jepara. Sawijining desa sing dununge ana ing tipak Kawah Purba Gunung Muria. Sing terkenal saka desa iki sakliyane pemandangane sing endah yaiku kopine. Sumpah kopine enak tenan. Rasane khas. Rata-rata penggaweane wong ning desa iki yaiku tani lan ternak. Sampeyan iso weruh akeh wong munggah mudhun gumuk kanggo golek rencek lan suket kanggo makani ingon-ingone kanggo pakan ternak. Mula ora gumun arang wong ning kene sing awake lemu. Ora kaya aku sing penggaweane akeh ning ngarep komputer. Saka kene aku entuk ide. Ben iso langsing meneh ketoke aku perlu kanggo sering munggah gunung. Sini makasih Pak aku saya. Sadurunge ngawiti pendakian, awake dhewe kudu laporan dhisik ning pos pendaftaran. Ben nek ana apa ta apa, awake dhewe terpantau. Mesisan titip parkir mobil. Kabeh anggota tim kudu ngisi data lan nomor telepon aktif. Uga aja lali nduduhake KTP. Saka pos pendaftaran jam 11 kurang seprapat lan awake dhewe bakal langsung mlaku ngentekno dalan cor-coran sing lumayan detek iki. Ndaki tenan. Mergo arang olahraga, ambekanku rada kaget lan lumayan ngos-ngosan. Laku lho. 1,5 jam jare sampai Candhi Angin. Jangan Pak, manteri saya Mas. Cuman titipe susah. Titip ngocek harusnya ya. Wih, nanjak. Mas, bareng aja Mas, sedang disini Mas. Ini apa kanan nih? Ada 2 jalur. Tua. Aman ya? Aman, tidak merusak alam. Tapi nggak apa-apa. Nah, yang paling apik Mas Lutfi, gak ngerokok. Sehat. Contoh, katokan cekak. Orang getas, seranggu ngombe. idealnya seperti ini. Lagu?
Kalem tapi ya? Ya. Kalem aja nikmati ya. Lur, aku neh lur. Saka protelon iki aku milih dalan sing amba, ngetutno jalur sing ana kabel listrike. Main olah. Enggak, Pak. Candi angin, tesih tebih. Sekitar kilo. 2 kilo. Dalume putih. Pati. Ambil. Niki listrik niku dugi pundi, Pak? Nih kabel niku. Tower niku. Oh, tower. 2 kilo tapi nanjak. 2 kilo kuwi perkiraan wae, Lur. Dilungkas awake dhewe bakal ngliwati tower provider telepon seluler sing sengaja didokok ning papan sing dhuwur. Mergo nek didokok ngisor, mesine bakal ketutup gunung. Nek sampean mrene lan wis tekan tower kuwi, tegese lakumu lagi entuk kurang luwih seprapat dalan. Siato. Aku ora meksa awak yen ketokane ambekanku mentek, aku leren dhisik kanggo kulaan oksigen. Alon-alon sing penting kelakon. 1,5 jam. 2.500 kilo ya. Coba ngukur lihat Google. Altitude. Senajan sing tak parani iki candi, ning iki ora iso disepelekno. Mergo dununge Candi Angin kuwi ana ing salah siji puncak Gunung Muria. Ana gedang bareng. Saliyane Candi Angin isih ana puncak-puncak liyane sing wis populer kanggo pendakian. Kayata Puncak Natasangin, Puncak 29, Argo Wiloso, Argo Jembangan, Termulus lan Tanggulangsi. Puncak-puncak kuwi minangka kasil saka tipak erupsi ing jaman nalika Muria isih aktif. Lan tipak kawahe sing wis ora aktif kuwi saiki dari desa sing subur yaiku Desa Tempur sing awake dhewe liwati mau. Miturut data vulkanologi sing tak olehi, bledosan pungkasane Gunung Muria kuwi kedadian ing taun 160 sadurunge Masehi. Dadi wis suwe banget. Lan insyaallah saiki Muria wis kagolong gunung sing pasif. Gunung iki minangka gunung sing ana ing 3 kabupaten yaiku Jepara ing sisih kulon, kulon lan lor, banjur Kudus ing kulon kidul kalebu uga makame Sunan Muria, lan Kabupaten Pati ing sisih kidul lan etan. Sing penting kelakon. Oh, ini pos. Alhamdulillah sakwise 1,5 jam saka base camp, akhirnya awake dhewe iso tekan pos Candi Angin. Tapi aja seneng dhisik, iki lagi separuh dalan. Mas, jaluk ngombe sithik, Mas. Iya, udah lama nggak aktif nih. Tuh kan pas rame. Musim-musim mana palingan senang. Iya, jadi gue kopi nggak kalau mau. Gak berubah kita ya. Kenapa Pak? Posisinya. Ngajak lurus kan ya Pak? Jadi kan nggak kelihatan naiknya. Mungkin naik ke sini kalau nggak izin tadi. Bisa sih Pak. Tapi Bisa. kan Bisa. Jadi nih ano apa? Nggak tahu saya. Nggak terdata. Bawah kan Itu bagus. Itu kan kayak
Setiap pos pendakian kan ada laporan gitu. Jadi tahu ana bahaya ada. Aku lan kanca-kanca liyane ngira yen wis tekan pos Candi Angin kuwi tegese meh tekan puncak. Saka Google Maps uga ketoke wis cedhak, senajan sinyale kadang nyantol kadang ora. Ning nek ning gunung, jarak diagonal kuwi ora iso mbok nggo cekelan. Merga kontur gunung kuwi munggah mudhun. Dadi jarake ora valid. Lan dununge Candi Angin kuwi isih ana ing sakwalike gunung sing iki. Ini ya bonus namanya. Sawise saka pos, aku kaya oleh tenaga anyar. Mergo ancen ya wis leren lumayan suwe. Wis ngombe lan dalane wis akeh bonuse. Ora mung nanjak tok ning kadang datar lan uga mudhun. Oh iya, senajan iki mung pendakian TikTok alias orang ngecamp, ning sing perlu sampean gatekno nalika arep rene yaiku tetep nggawa panganan lan utamane ngombe sing cukup. Iki salah siji bagian sing aku rada ora wigati. Aku ora nguwasno yen kancaku sing loro ki mau tibake ora nggawa banyu ngombe. Sandi. Oke. Lan saiki banyu ngombe sing tak gawa wis entek. Lan sing digawa Mas Andi kari sithik. Kira-kira kurang saka seprapat botol. Gedang tok. Gak ono sing mateng ya. Mergo saking ngelake pas ning pos mau aku nganti mikir muga-muga udan utawa muga-muga nemu sumber banyu. Ning jalur iki ancen ora ana sumber banyune. Lan Gusti Allah uga ora maringi udan. Mergo dalane iso lunyu yen diparingi udan. Dadi ya kudu diirit tenan. Indah Mas Arif. Jos, Mas. Mas Arif ya. Mulai anjak lagi. Awake dhewe kudu tetep ngati-ati. Mergo senajan ketokane akeh grumbul, ning sak ngisore grumbul sisih tengen kuwi jurang sing jero. Dadi ora oleh leno lan nek kesel mending golek panggonan sing kepenak banjur leren dhisik. Dipenakke wae. Oke, konsen. Tetap hati-hati ya. Lagi masuk sih. Kanan. Kanan jurang. Muga-muga angkat selamat balik selamat. Amin. Sesawangan ning gunung pancen jan marai kangen tenan. Gegodhongan sing ijo marai mata dadi seger lan swara manuk sing ngoceh dadekake ati dadi ayem. Keringet sing metu saka kulit kaya dene energi negatif sing diganti dadi energi positif saka hawa Gunung Muria sing kesedot lewat ambegan.
Ono tempat sampah ya lah. Apa itu tulisannya? Silakan lewat. Atas apa ke bawah ya? Oh, apa tulisannya? Dilarang memantau satwa liar. Dadi ning jalur pendakian puncak Candi Angin iki kira-kira isih dipanggoni peperang kewan liar. Mula ing pertolon mau awake dhewe nemoni kamera pemantau satwa liar. Pas kanan. Nek sampean wis tekan kene, tegese sampean wis arep tekan Candi Bubrah. Candi sing bakal awake dhewe liwati sadurunge tekan Candi Angin sing ana ing puncak. Iki lho mancing. Kumut. Di sana ku temukan sampai Candi Bubrah lur. Tidak tahu Mas Konco. Berarti bentuk peninggalannya Kalingga juga ya? Kemungkinan. Udakara jam 1:04 awake dhewe kasil iso tekan Candi Bubrah. Alhamdulillah pungkasane aku iso kelakon tekan kene. Tekan sawijining bangunan kuno pol sing ora kabeh wong iso nekani merga treke sing angel. Candi sing treke paling susah sing pernah tak tekani. Lanun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Candi Bubrah. Jenenge tlatah sing arang disaba menungso, mula ya aja kaget yen ana babagan-babagan sing nyolowadi senajan jana kuwi ya ana panjelasane kanthi ilmiah. Kanggo sampeyan sing sering munggah gunung, mestine sampeyan sering weruh kedadian sing aneh-aneh. Kayata salah sijine yaiku godhong sing obah dhewe kanthi konstan. Senajan godhong ning kiwa tengene ora obah. Nek sampeyan awas, ning kene ya ana. Ya iki sing jenenge Candi Bubrah. Gunung
Muria kuwi dhuwure udakara 1600 lawe saka permukaan laut. Senajan rapatek dhuwur ning miturut Badan Pelestarian Peninggalan Purbakala ing taun 1988, gunung iki kalebu gunung ing tanah Jawa sing duweni tinggalan arkeologi. Saliyane Gunung Penanggungan, Gunung Arjuna, Gunung Merapi, Gunung Lawu, Gunung Slamet, Gunung Salak, Gunung Wilis lan Gunung Cerme. Sing kapan-kapan ketoke perlu tak tekani. Nah, sisa-sisa arkeologi sing ditemokake ing Gunung Muria iki ana maneka warna. Salah sijine ya Candhi Bubrah iki. Adhedhasar asil inventarisasi sing dilakoni dening Badan Pelestarian Peninggalan Purbakala Jawa Tengah taun 1988 ing Gunung Muria, diolahi informasi babagan sisa-sisa megalitik sing dumunung ing lereng lor lan lereng kidul. Ing lereng sisih lor sing melu tlatah Kabupaten Jepara ana bangunan sing mirip punden berundak sing dununge ana ing pucuk gunung, sing banjur dikenal kanthi jeneng Candhi Angin lan Candhi Bubrah. Candhi Angin ana ing dhuwur lan Candhi Bubrah sing lagi sampeyan pirsani iki. Diarani Candhi Bubrah merga nalika ditemokake kondisine ancen wis bubrah. Ing saubenge candhi iki jare uga ana nate ditemokake menhir sing cacahe 4. Menhir kuwi apa wis nate tak bahas ing video sadurunge. Tegese tumpukan watu iki diperkirakno wis ana kait jaman Megalitikum. Ning nalika rene aku ora ngunangi anane menhir kuwi. Mbuh mengko nek ning Candhi Angin. Kuwi peperang tinggalan arkeologi sing ning lereng sisih lor. Dene ing lereng sisih kidul ing tlatah Kabupaten Kudus lan Pati isih ana 16 petilasan sing uga ana sing isih dikeramantake dening masyarakat sakiwa tengene. Iki tak bahas ing wektu liyane. Saiki awake dhewe fokus dhisik ning Candhi Bubrah lan Candhi Angin. Yen sampeyan duwe pinemu babagan corak sing sampeyan pirsani saka video iki, monggo tulis wae ning komentar. Kalau Candhi Angin soalnya wis cedhuk. Nanti kan balik lagi ke sini. Saka Candhi Bubrah saiki lanjut ning Candhi Angin. Ya. Hati ya, kanan ya. Sik. Iki batuane iki tekan kene, Mas. Batuan yang sama. Tuh ya. Batunya podo. Jadi kemungkinan sampai kene, Bang. Nek ndelok jenis watu-watu sing pating sumebar ing antarane jalur Candhi Bubrah menyang Candhi Angin iki, aku sulaya yen gumuk iki awitane uga arupa candhi utawa punden berundak sing wis ketutup lemah lan wit-witan. Merga jenis watune padha karo sing ana ing Candhi Bubrah mau. Nanging iki mung asumsiku wae, durung iso dianggep ilmiah merga durung dibuktekake. Jadi mau Candhi Bubrah terus Candhi Angin.
Miturut sumber sing tak waca, saka laporan kegiatan eksplorasi lereng utara Gunung Muria sing dilakoni dening Balai Arkeologi Yogyakarta taun 2016, Candhi Angin iki ditemokake udakara ing taun 1900-an. Sing nemu kaping pisanan asmane Mbah Wiro Diwangsa, sing banjur dadi juru pelihara situs Candhi Angin kaping pisanan. Dijenengi Candhi Angin merga nalika ditemokake ing papan iki asring ana angin sing muter ing lokasi candhi. Lokasine sing ana ing puncak ndadekake kuwi masuk akal. Ket mau ancen ning kene angine semripit. Ing ndi, Mas? Meh padha karo Candhi Bubrah, bentuk bangunan Candhi Angin iki uga rupa punden berundak. Model tumpukan lan jinis watu sing dienggo bahan candhi uga padha. Bedane ing kene duwe peperang altar sing amba, sing kudu awake dhewe lewati sadurunge tekan ing gedhong sing paling dhuwur. Saliyane iku uga ana menhir sing ukurane ora patek dhuwur. Sayange aku ora iso akeh njupuk video ing kene. Merga video 360 sing tak jupuk nalika ana ing dhuwur tibake nge-freeze nalika tak convert ning format MP4. Mung suarane tok sing mlebu. Ning videone mandeg kaya sing sampean persani iki. Ketok ya? PTU kelihatan. Itu belum panjang. Belum panjang. Ndi, Mas? Aduh. Ora mung kuwi, bar kuwi baterene uga langsung ngedrop saka 63% dadi 3% ing wektu sing kurang saka semenit. Dadi menawa wae kameraku sing kesel utawa frekuensi sing ana ing dhuwur kene durung padha karo frekuensi alat sing tak gawa. Dadi babagan sejarah Candhi Angin lan liya-liyane tak bahas mengko wae karo perjalanan mudhun. Kayak banyu kulkas. Lan alhamdulillah sadurunge mudhun aku nemu banyu tadaudan sing mlebu ing ember sing ana ning candhi iki. Jadi nipuk banyune kaya iki. Saiki mulai Mas ya. Oke. Jam setengah telu. Nggo ning Candhi Bubrah langsung bablas. Mudhun luwih enteng timbang munggah. Salah siji puncak, jadi Muria itu Ono pegunungan, puncaknya wakeh. ono beberapa puncak ya, Mas. Ya, ya mergo setelah letusan, pungkasane kan sing lincip gak mung siji tapi akeh pegunungan. Nah, nek ndelok apa bangunan candi ana ning kene berarti setelah Muria dadi gunung yang tidak aktif. Jadi peradaban Ratu Sima kuwi sakwise Muria tidak aktif. Sakwise maca jurnal lan nekani bangunan candi kanthi langsung, aku iso duwe kesimpulan yen bangunan sing saiki diarani Candhi Angin lan Candhi Bubrah iki dudu bangunan sing asale mung saka siji peradaban utawa mung warisan saka sak kerajaan tok. Nanging iki multi peradaban. Bangunan iki duwe ciri khas zaman Megalitikum. Nanging saka temuan arkeologi liyane sing iso diidentifikasi, iso diperkirakno yen lereng Muria sisih lor iki duwe gandeng renteng karo peradaban Jawa ket abad 8 nganti abad kaping 14. Yen ngrujuk ing periode zaman kerajaan yaiku ket abad zaman kerajaan Kalingga nganti zaman Majapahit. Buktine apa? Buktine ya tinggalan sing maneka warna, wujud bangunane khas punden berundak. Ana menhir, banjur ana altar, lan ing penelitian pungkasan ing taun 2019 uga ditemokake ana fragmen miniatur, prasasti, reca saka terakota lan keramik. Dadi pancen multi peradaban. Kanggo sampean sing lagi skripsi, iki iso dadi ide topik sing apik merga durung akeh penelitian sing dilakoni ing kene. Sisan olahraga ben tambah sehat.
Dadi ning jalur Candi Angin iki ijeh akeh diliwati satwa liar. Salah siji buktine iki ana kamera pengintai. Iki sing kaping loro Mas ya. Ya. Mau sing tak Ana ngerti sijine. ana sijine. Iki nek ana kewan-kewan liar sing lewat pantau. Salah sijine iki. Yuk lanjut. Jelas kepantau. Alhamdulillah ora udan. Apik lur. Gradasi warnane iki lho delokne ya. Gununge. Iki jeru banget. Lanjut. Lur iki jenenge desa ning Gunung Muria. Ning bekas bekas kawah ya ning Lembahe. Dadi Muria kuwi ana akeh puncake lah kuwi desane iku jenenge desa Tempur sing kana sing iki Dukuh Nduplak. Dukuh Nduplak Desa Tempur Kecamatan Keling Kabupaten Jepara. Tapi Muria kuwi ana anu Mas ya 3 kabupaten ya. Di 3 kabupaten. Kabupaten Jepara, Kudus, Pati. Pati. Nah, orang-orangnya yang menemani. Mas Lutfi, Mas Andi, Mas Konjen. Konselor Jenderal. Thank you. Lanjut. Curam, turunnya curam. Saka kene aku sadar yen awake dhewe iki ora ana apa-apane dibandingno leluhur jaman biyen ing babagan fisik lan mental. Lagi tekan kene wae wis mengkis-mengkis, wis menggos-menggos. Padahal kanggo wong jaman biyen mestine kuwi yo biasa wae. Wong jaman biyen kuwi awake mestine kuat-kuat, menawa mergo akeh obah. Banjur sing dipangan yo durung kena pestisida lan obate jamu alami dudu antibiotik. Kuwi soal fisik, durung soal mental. Bangun papan sembayangan ing papan sing dhuwur kaya ngene iki jelas mbutuhake mental sing kuat. Atur nuwun sanget lho, Bu. Nggih. Kopi Tempur. Macam-macam di sana ya, Pak. Ayo, langsung ya. Tesih sering tinggi ngecamp Bu nggih? Inggil. Oke. Ning Shanghai kok Shanghai. Cina itu Mas? Iya, Shanghai. Desainnya Shanghong. Meng Hong. Lo Meng Hong.